Kita lanjut pemirsa, kita langsung gas dewek Nogosari. Di sini pisang, kemudian di sini gedang rojo, gedangnya cilik pemirsa, orang tak ketok ya, jar gede ini sing anu iku ender nose. Nah, kita lanjut terus tak didul ya. Dibunteli kayak ngene. Nek Nogosari ki empret guys, karek ini lho. Luwes gede peri sarapan bersama. Jangan asem jadi guys. Jangan lo deh asem ai. Lo deh yam. Nah ini kalau mesen, tapi nak sing lemes mungkin boleh. Nek kakas-kakas ngene iki ben gak cepet mambu. Nek lemes kuwi gampang mambu, pokok mambu pemirsa. LPG-nya entek kupung. LPG. Godhongnya ngarep mburi mek padha. Iya. Nah. Nah. Ini carane Nogosari. Mantap pemirsa, ditawani peri sarapan pemirsa. Sarapan guys. Nanti pulang ya, nanti siang ya. Ini lah. Muluk di sana muluk lah. Gue iwak kok. Sepeda lho. Kong dijipok kok ngarep peteng kok. Kenapa kamera belakang? Iya, kamera nih ngarep. Kok dikirim lewat WA. Nanti ngadep kakas. Oke, lagi mbak itu. Asin ya? Masak lagi. Asin ya? Lagi ya? Lagi? Mbak apa mas? Kalau adik
Ijek ra yo. Pegangan dia. Masa ini anakku tak kena sepuluh sidik tok, apa sih udah kari? Tapi ya. Udah nginep ini soalnya hujan ini Ramanto engko bareng-bareng bagi Mas, kopi. ban bobok. Oh, kudu yo. Delok tangane delok puter. Ewek-eweke pirale ya. Engko jadi wantem aku ya. Tangane ki golek semplok. Uga kok dilok kowe genek lho. Balung enom. Balung Iya, tuwek. ngawasi lho, ora enek mbok tinggal opo-opo. Kayak adik rong ngomong. Nek aku sampean pas lepas kabin nek pengen adik iki pas kelas 3 tahun nek wis kelas 4. Kelas 3. Tapi lho ke pengen program. Lah kan aku susuk. Masang. Bareng. Cara aku susuk. Aku susuk iki masang iki bisa 3 tahun. Ini gini. Suwi. Saya tidak berani. Mana aku kabeh tunggu apa? Bojone gak nek omah. Kayak gak cekel lagi. Nembak mulai. HP terus. Mana kabeh iki lagi dijumuk lagi nih. Ana rek. Kulo kowe kok. Sarang kabeh ya. Ngam kono. Ngomong apa non? Sekolah kan. Ya. Ben mari Video niki ket ilang telu ya koyo deleken ngono. Kayak konten iki dadi kesel nek. Ya ini kan tak pimpin dulu. Iya. Kalau tak mau. Orang cuci tangan. Tungguri ya le, ajangi. Ya Allah, ya pengen kita ambil. Nanti mas, kok emas. Kono deh, meja nang, meja kono. Tapi ini lho, dipotok. Masih kebelah kuwi pitike wis randhe pitik kok ya baru. Cetek kemalan sithik ya pitike wis bebelah. Enggak di sebelah sana.
iki maklum ya guys. Sampai kopior ki ora omongan kontene. Dek. Soalnya yo fokus bintang bar. Udangnya kurang. Koneh. Oh. Dicepret. Ono. Iis guys, dewek konten pamer. Ono. Nunggu tak mati. Kami dia mati. Kesunat. Kan ana gak? Apa pada kene? Kalau apa nek sing ayo. Sampai rampung ki. Wis kurang. Tak suwean enak. Kak suwe aneh sampai bar ijek gawean rono-rono ki masih ada satu lagi. Jadi apa ya pemirsa aku bakal tak terus no. Apa suwe? Nah. Habis. Kayak gitu, guys. Ambune suger. Soalnya carane pakai santan ya pemirsa. Jadi wangi. Ki mau ya sing nyeweki godhong dik mau, kok wis nyusuk mau. Subuh suwei. Nyuweki godhong. Jadi iki kita jajane baru kabeh ya pemirsa. Sing digawa mulih uga anget-angetan. Kita gawean 2 kali. Tak gawe rada gede-gede ben rampung. Woi. Ayo. Ya sama pemirsa, Mbak Isma pamit ya, terima kasih sing selalu nonton konten-kontennya terbaru ngedene Mbak Isma sepurane sing akeh urung iso langsung apa upload konten-kontennya ya pemirsa. Soalnya nih dia ada wifi ning kene beda karo ning merah. Ning kene kuwi pasangnya 160 terus bulanane 100 kira lho. Jadi ini kapasitasnya secara menurut kurang gede. Tinggal upload YouTube tidak bisa. Peluang setengah hari sedino kira kenek. Orang koyok ning merah ya pemirsa. Lancar. Terus ngono. Mbak Isma pamit ya. Terima kasih sing selalu support selama ini ndelok konten-konten terbarune kami. Wis matur nuwun. Pokoke wis sepurane sing akeh nek enek tutur katane sing kleru, sing salah, sing ora berkenan. Durasine piro kuwi? Wis delok Mas. Wis Mbak Isma pamit, cek-cek Allah ketara dadi ora sampai ngarani ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perperi. Durasine piro guys? 15 wis. Nih.
Sapa ora? Lho, kene Oh, selain kono. sandok-sandok ngono lho. Nih, ngono. Sik wis ah. Wis meneng ae sik. Dhuwur nah lho mburu. Langsung dadi siji muat. Iya leh muat. Kene Sandok-sandok terus bugis. ngondok ngono lho. Kok mbok anekno. Lah iya. Serah aku. Wis, besarnya tak entepne aku. Ki miring lho, kesane miring nontonnya. Iya. Miring cepet mateng yo. Mateng. Iki diintepno jajanane, guys. Mergo sari. Pak tak kon golek. Kan kok 10. Tak kon golek nganu. LPG. Yo ngene ku entek wis. Digus dino ndek ngetepang kok. Yo dingi yo tuku nok. Lah Gimana iya. tuku? Lah ono digo iki dino tak yo mentek. Wong iki lencang entek. Dadi iki lho dino semoyo nek mah aku mau. Tutup. Dadi kan kurang gawe. Guys. Kali paling yo gelem ae dina. Tapi wis nggokno lho. Masa kone kaya sapi to nek wis tok kok mesti. Wis. Ya arem-areme mesisan dimplongno dandenge gede. Lemper kok. Ya ketan iki jenenge lemper, nek arem-arem wis sego. Sego uduk. Jane mateng. Janane Ada mateng. ulang tahu. Tempe itu kalau belum. Wis medhok cuma kowe. Nek balik medhok. Tempe kok limpah. Sajane di lah mau ambil sego kok. Sakmene kok sithik. Iki wis akeh iki. Lah kae wong limo kuwi. Wong limo ya dindum leh. Lah yo 6 kowe iki. Dindum. Wis, heeh. Yo wae ya. Langsungnya lho. Pasungnya wis digewek, guys. Nggur kuwi pasunge sampe nek sing akeh sumben. Tangge sing akeh. Wis ngono wis mau pamit ya pemirsa. Terima kasih sing wis like ya, komen and subscribe. Iki sing diinget pemirsa. Diingi awe wong-wong kuwi. Wis mau pamit becek titik lo ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah mateng kabeh, guys. Tinggal kita toto persiapan pulang meluncur.